Siwa Ngastina mlayu, Kang. Ayo aku ya weruh. Liwat alun-alun pepungkuran karo Begawan Durna mlayune. Iya. Lah terus piye? Lah aku manut kowe, Ngastina wis komplang ki piye? Ngastina wis ora ana ratune, nek kowe arep duwe karep lungguh dampar keprabon Ngastina, ya saiki iki. Sing jarimu mung kepengin telung kedheping paningal mung ngrasake dadi ratu. Ora ngono to kowe? Iya. Ha saiki piye rasamu? Ning aku kok ora pengen dadi ratu nang Ngastina ya, Kang. Lah, malik meneh. Wah, ana cak tothok ndase tenan kok. Kowe kok anakku ngendas-ndaske to? Aku ki senengane ngeyel. Mau tak kon milih aja Ngastina ni. Ngastina kuwi negara sing gedhe walate. Kowe adreng ora, Kang. Aku tetep negara Ngastina. Barang wis dadi perang Ngastina wis tak bedah, Ratu Ngastina wis mlayu, kabeh wis punggawane ora ana. Saiki tekan kene sepi mingkari lungguh dampar. Nyuk. Terus aku dadi patih. Waduh, patih sapa? Patih Besta. Terus kowe ngrasake, terus aku kowe nek wis ngrasake kowe mudhun dampar wis ngrasake dadi ratu, wis rampung masalahe wis rampung tekan semene. Ora jane aku ki ora kok ndek niat dadi ratu ki nomor 2 sing wigati. Aku mung kepengin ngapokke kelakuaning Siwa Duryudana lan sakurawane nggone tansah duwe watak angkara budi candala. Malik meneh. Ora malik iki tenan. Lah terus karepmu? Doyak wae, Kang. Sing dioyak Siwa Ngastina karo Begawan Durna. Arep nendi kae? Mengko yen kira-kira mencok ning sawijining negara utawa ngendi wae yen bantu karo Siwa Ngastina, tak bedah sisan negarane. Kowe lah kowe iki pito. Wis to, melu ora? Ya melu. Paman Hari Seguni. Kula wonten maring adhawuh nggih, Bawa Durna. Wonten dawuh nggih. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Iya wonten timbalan ing adhawuh Yayi. Anggen kula nglempaken sangganing para sepuh. Madyaning datu laya negari Ngastina dinten sakmangke. Mboten sanes kejawi namung anggen kula sampun nampi nawala. Wontene nawala menika kakintun saking atmaja kula inggih menika atmajanipun Yayi Janaka Panengah Madukara. Mboten sanes kejawi namung anak kula pun wisanggeni. Bawa Durna, kula wonten timbalan Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh Yayi. Sareng kula buka wujuding nawala tumunten kula surasa salebeting nawala. Mboten kinten babar pisan bilih dinten samangke wisanggeni badhe sowan dhateng negari Ngastina ingkang wigatosipun badhe nyuwun negari Ngastina sakukupan. Upami ingkang putra pun Duryudana mboten saged maringaken negari menika sakukupan wisanggeni nyuwun sak sigar semangka. Dene wigatosipun wisanggeni kepengin sanget ngraosaken dados nalindra wonten negari Ngastina. Paman, wonten dawuh. Ngemuti bilih wisanggeni menika nadyan lare wingi sonten. Wisanggeni menika tasih muda tumaruna. Nanging jagat menika ngantos kebrebegen dhateng kumandhangipun anak kula pun wisanggeni. Nyata satunggiling nem-neman ingkang dibya Surasekti kalintang jayaning perang. Turta wasis sing samo barang lir. Mila mboten nama mokal. Nadyan ingkang putra menika nampi nawala, jejering nawala menika kala wau namung saking wisanggeni. Ingkang menika anak kula piyambak nanging kuwatos sing manah mboten kados dinten sakmangke menika. Kuwatos sing manah kula menawi ngantos sakmangke wisanggeni menika purun kurda tan wurunga negari Ngastina badhe dados kukupanipun wisanggeni. Monggo wonten madyaning nawala dipun serap menawi ingkang putra Ngastina mboten maringaken negari menika dhateng pun wisanggeni badhe dipun rebat sarana menapa kemawon badhe dipun ajangi dening pun wisanggeni. Mila paman, kula kedah kados pundi? Nadyan kula menika tiyang sepuh nanging blaka suta menawi kula mireng dhateng kumandhangipun wisanggeni manah menika miris. Karana sampun marambah makaping-kaping Kurawa menika menawi sulaya kaliyan anak-anak Pandhawa mboten saged unggul, mboten saged menang. Ila dinten samangke kula nyuwun iga pepredhikipun paman kula Jenar Bapa Durna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Kados pundi anggen kula badhe paring wangsulan dhateng anak kula pun Wisanggeni. Anggenipun sampun adreng kepengin nyuwun negari Ngastina menika paman. Nyawa-nyawa jimat kula nggih, sesembahan kula wonten ing madyapada prapteng delahan. Kula nuwun sewu nggih. Menawi mekaten saenipun paduka anak Prabu maringaken negari menika dhateng pun Wisanggeni. Sababipun menapa paduka paring dawuh mekaten? Jumbuh kalian pangendika paduka, kula menika nadyan sampun keladuk yuswa, nanging menawi pepanggihan kalian lare menika nuwun sewu, manah kula menika kuwatir. Manah kula menika was-was. Krana panci leres lare menika dibya Surasekti kalintang jayaning perang. Sampun marambah mbah para Kurawa menika tandhing kalian pun Wisanggeni mboten nate saged unggul yudanipun. Menawi ngantos sakmangke Wisanggeni menika wantun damel peperangan wonten negari Ngastina krana paduka anggondheli negari menika. Kula nuwun sewu. Kula kinten Ngastina menika badhe dados karang abang krana kasektenipun Wisanggeni. Menawi dela mekaten lajeng menapa ing kedah kula tindakaken? Ingkang kedah dipun tindakaken negari menika dipun paringaken dhateng pun Wisanggeni. Pun menika tentrem ayem nggih. Pawan wonten dawuh. Menawi ngantos negari menika kula paringaken dhateng pun Wisanggeni. Lajeng kula sakadang badhe mapan wonten pundi? Lah menika awratipun wonten mriki menika. Langkung-langkung menawi paduka purun maringaken negari menika dhateng pun Wisanggeni, kula nuwun sewu. Menapa mboten banger bacin asmanipun Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Ing atasipun paduka menika Nalindra ingkang sampun pinitados dening para kawula sak negari Ngastina. Wonten kraman ingkang wujud Wisanggeni njaluk negara panjenengan paringaken. Nuwun sewu. Sedaya para kawula sami anyengguh yen to Nalindra Ngastina menika mboten saged kinarya pengayoman. Mboten saged dipun dadosaken pengayoman tuwin pepayung. Ketitik namung kalian lare alit kemawon paduka ngiklasaken negari menika dipun paringaken Wisanggeni. Nanging upami mboten mekaten, upami paduka menika andhadhaki dhateng pengamukipun Wisanggeni tan wurunga namung badhe kathah korban ingkang tuwuh saking kadang-kadang paduka piyambak inggih menika Sata Kurawa ingkang mbelani paduka anak Prabu Ngastina. Sakmangke ngaten kemawon nggih. Tumrap ingkang bapa ing kepatihan dipun petang. Sae ingkang pundi antawisipun paduka menika ngekahi negari Ngastina kalian paduka menika maringaken negari Ngastina. Ngaten kemawon. Dasaripun panjenengan menika Nalindra ingkang menang nyekel purba wasisaning negari menika paduka. Mila kula sumanggaken dhateng jengandika anak Prabu Ngastina. Nggih. Matur sembah nuwun. Bawa Durna wonten dawuh nggih. Menawi panggihipun Bawa Durna kados pundi? Oh, gandhok mleguduk suwaru gembal sumarante sumarante hawala hawala. Kula nuwun sewu menawi paduka ndangu babagan pemanggihipun ing bapa ing Sukalima. Kula nuwun sewu lho nggih. Mboten nama kula menika arep-arbah pisang. Namung kula mboten benten kalian pemanggihipun Adipati Harya Sengkuni. Negari menika dipun paringaken Wisanggeni. Menapa kula ngekahi negari menika kanthi nglampahi peperangan? Menika langkung prayogi. Nanging nuwun sewu, menawi Adipati Harya Sengkuni paring dawuh wonten kalih pilihan ing kedah panjenengan lampahi maringaken negari menika menapa ngekahi negari menika. Menawi tumrap kula kok saenipun dipun paringaken nggih. Dasar panjenengan Bawa Durna kados menapa? Menika ngaten. Jumbuh kalian menapa panjenengan dawuhaken Wisanggeni menika mboten lare baen-baen. Wisanggeni menika mboten lae, lare sesamunipun lare menika mboten. Nanging Wisanggeni menika pinunjul ing apak-apak mbrojol ing akerep. Atmajanipun Pandhawa ingkang digdaya sekti kalintang jayaning perang menika namung kalih. Inggih menika Wisanggeni kalian pun Antasena. Kamangka kamangka bocah loro menika ora tau pisah. Hara. Menawi Wisanggeni wonten Antasena tartemtu wonten. Lah menika lho nggih. Petanganipun ingkang bapa ing Sukalima kuwatos ing manah kula. Menawi Wisanggeni menika mangke sowan wonten negari Ngastina, mboten namung ijen nanging kalih Antasena. Lah, supaya ora cilaka wong-wong Ngastina. Inggih. Tak pikir-pikir napa sing mangendikake niku bener. Nggih, Dipatih. Mergo anak-anak Pandhawa niku wis ana incane dhewe-dhewe. Oh, ngoten. Nggih. Nek Abimanyu karo Gatotkaca, nek Semit anu Irawan karo Antarja, niku wong-wong loro niku ora tau pisah. Padha tresna siji lan sijine. Abimanyu ora tau pisah karo Gatotkaca, Irawan ora tau pisah karo Antarja. Nek Wisanggeni nek ndi-ndi mesti karo Antasena. Wong kocluk mungsuh wong kocluk. Nggih. Ngoten nggih Kakang Durna. Nggih. Mula nek nganti mangke Wisanggeni sowan wonten negari Ngastina, mongko nganti kadange sepo satriya Ngrandu Gumbala Antasena. Ah nuwun sewu nggih. Monggo-monggo sami pados kontrakan kemawon nggih. Liripun kados pundi? Tartemtu mboten ngantos sak suruping surya, mboten ngantos telung kedheping paningal. Negari Ngastina temtu bedah. Wangsul dhateng panguwaosipun Wisanggeni lan Antasena. Nggih. Kula nuwun sewu, menapa mboten wonten pandangan saking paduka ngemutaken dhateng pun Wisanggeni. Bilih perkawis negari menika perkawisipun Pandhawa lan Kurawa. Benjang wonten lelampahan ingkang sinebut Bratayuda Jaya Binangun ingkang samangke kinarya tandha pungkasaning jaman Pandhawa lan Kurawa. Wangsulipun negari Ngastina, menapa paduka ingkang tansah ngekahi negari Ngastina? Kula sampun atur nawala dhateng pun Wisanggeni babagan perkawis menika. Wontene wangsulanipun namung cekak. Cekak dos pundi? Bratayuda baritipun gege mancine digelak mangsane. Mboten perlu Pandhawa ingkang badhe ngajengi pupuh, nanging cukup Wisanggeni sak kadang putra ingkang sagah damel srana pecahing para Kurawa. Ngaten menika Bama. Lah dalah, apa ora nyemelangi kuwi? Kowe lah bocah wingi sore kok omongane sak penake dhewe to, Dipate? Nggih, Wisanggeni niku ya pancen kaya ngoten niku. Bocahe ndugal kewarisan, srogal-srogol, ora ngerti tata krama, ning pancen kendele kliwat saka ukuraning menungsa. Tur kondhang nek Wisanggeni menika dipun ayomi dening Sang Hyang Bathara Wenang, mula saya gembelo sirahe, saya gleleng pacake. Nggih, Dipate. Kula nuwun sewu lho Kakang Durna. Nadyan Mestina menika dipun lenggahi para senopati, para senopati, para sepuh-sepuh sing pancen dukdeng utawi sekti mandraguna. Nanging nuwun sewu, nek mungsuh Wisanggeni kentekan ngakal pun yakin. Kula mboten damel-damel. Kaya kula dhewe menika nadyan pangkate pate, ning nek kon mungsuh Wisanggeni mikir ping 27. Mergi Wisanggeni menika pancen digdaya tenan. Pancen ya sekti mandraguna. Ning ewa semanten panjenengan mang paring igo pertikel. Pripun carane supaya kabeh wau iso mlaku aja nganti negara Ngastina bali ana panguwasaning Wisanggeni utawa Antasena. Saenipun mekaten, Ger. Menawi samangke Wisanggeni sowan wonten ing negari Ngastina. Saranipun menawi Wisanggeni menika mangke dipun ajab peperangan mboten badhe saged ngalahaken dhateng pun Wisanggeni. Ning menawi Wisanggeni menika mangke sowan wonten negari Ngastina, tumuli dipun apus krama. Caranipun kados pundi? Dipun paringi unjukan, dipun paringi daharan. Nanging dipun paringi wisa racun ingkang neniwasi. Menawi Wisanggeni samangke sampun dhahar saha ngunjuk, piyambakipun tentu pejah. Nuwun sewu to. Nek gawe nek omongan niku gampang, ning le mraktekke niku sing angel. Wisanggeni niku wong titis, Wisanggeni niku wong awas. Nek disuguhi umben karo maeman mongko dinahi racun, Wisanggeni ora bakal mangan, ora bakal ngombe, mergane ngerti niku nek enten racune. Nek nganti Wisanggeni ngerti mangan ngombene ana racune, dheweke malah ngamuk, saya medeni pengamuk ing Wisanggeni sapa sing tanggung jawab? Oh iya ya. Ha nggih. Nek gawe karti sampeka sing pinter, nek gawe karti sampeka aja waton ngendika lho Kakang. Ngaten mawon, Nggih. Wisanggeni tumrap dipun paringi negari. Ning menika namung etok-etok. Mangke Wisanggeni menawi sampun lenggah dampar piyambakipun lena, tumuli dipun angkah pejahipun saking wingking. Dipun suduk mawi keris, menapa dipun suduk mawi tumbak. Tertentu Wisanggeni menika pejah. Nek ming perkara dipateni nganggo tumbak, nganggo keris ki Wisanggeni wis mati biyen-biyen. Dheweke iki ora tedas tumbak, ora tedas keris. Wah, iya. Lah nggih sampeyan niku kok gawe akal kok ming waton ngomong lho. Nuwun sewu, saenipun mangke menawi Wisanggeni sampun lenggah dampar negari Ngastina, sampun kajengipun nggih, lenggah dampar sak terusipun kemawon. Lho, njur kula kali sampeyan lunga golek kos-kosan. Sampeyan niku wong apa-apa salah, apa-apa salah. Nggih go pertikel ora tau cocok kok panjenengan niku sak penake dhewe. Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh. Kula nyuwun dawuh pangandika paduka Kakang Prabu Karna ing Awangga. Yayi. Menawi tumrap kula, menawi tumrap kula lho. Panjenengan menika Nalendra bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadyan namung sedumuk jembaring bathuk, nadyan namung sak nyari jembaring bumi. Ngastina menika dipun tatahi mawi pecahing dada, muncrating ludira, oncating sukma. Peda menapa panjenengan dados Nalendra? Namung kalian bayi wingi sore kemawon panjenengan dadak tetarenan kalian tiyang sepuh. Menawi cara kula ngleling semi, menawi panjenengan ajrih, kula mangking badhe ngajangi jembar anak kula Wisanggeni, Yai Prabu. Didhemadaning pasewakan agung negari Ngastina. Nalika semanten manter pangendhanipun nata ing Ngawangga Sang Adipati Basukarna. Tinampi nata ing Ngastina Prabu Duryudana andadosaken radi nggadahi kapitadosan penggalipun nata ing Ngastina Prabu Duryudana parandene kendel datan mobah datan musik nglenggahi kanyun minangka wardu. Kanyut ujane meganten wardu jarang mangerca nang durung abang idu durung nandhing basaring pertala. Kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping mrika sebrabuna apa to kang dadi darunane. Ora ana macan saka rangke Gajah Mada saka Wandilan kejawi namung sowanipun Bambang Wisanggeni ing ngadhelaken ing Raka Bambang Antasena. Akarya cingak kang samya mulan mawon mbahe para kawula iki kanca pihak-pihak ana daya minggir njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan njaluk dalan. Jagat Dewa Bathara an Paman Mloso Jenar. Kula wonten dawuh nggih. Mriku mboten pangling Wisanggeni. Kaliyan Antasena sampun sowan wonten negari Ngastina. Iya iya iya. Lah monggo ingkang-ingkang tata-tata kesah. Liripun menapa dene paduka paring dawuh mekaten? Kula nyawang lare menika kok manah kula tratapan nggih. Mboten jenak. Malah sak mangke kok monggo tumuli katimbalana kemawon menapa wigatosipun. Nggih, paman lenggah sekeca. Nun inggih ngestaken dawuh. Wisanggeni. Padha raharja sak praptamu Wisanggeni. Pengestune Siwa Ngastina slamet aku wa. Aku ngaturake bektiku katur. Ya tak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Iya. Ndak gegem dadekake jimat. Antasena padha raharja sak praptamu. Ngastina ki apa cedhak wong asah-asah apa, Dik? Kraton kok teng krombyang. Ya pancen kaya mengkono padha raharja sak praptamu. Pengestune Pak D slamet tekaku Pak D. Aku ngaturke begitu katur ya Pak D. Ya. Tak gegem dadekake jimat. Wah, nek tak lokke malah saya seru Antasena. Mula aja tak lokke. Genah kae nek dilokke malah dadi umbul-umbulke. Heeh, sajake. Padha raja sak praptamu Wisanggeni. Iya, ngestune Simbah Durna slamet tekaku. Aku ngaturake sembahku kunjuk ya, Mbah. Oh iya ya tak tampa cah bagus. Ora liwat pangestune mbahmu tampanana Wisanggeni. Tak kekem dadekake jimat. Simbah Durna ngaturke bektiku katur. Oh, Antasena tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya Antasena. Tak gegem dadekake jimat. Wayah Mas katuran karaharjan. Simbah Pate Sengkuni slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bektiku katur. Anggir Antasena, ya Mbah, slamet tekaku. Aku ngaturke bektiku katur ya, Mbah. Oh, inggih inggih kula tampi. Dawah sami-sami dipun sekecakaken. Ora kurang kepenak praptaku Simbah Pate. Ya, Simbah Pate kaya ora kurang kepenak praptaku. Wisanggeni padha raja sak praptamu. Siwa Karna ing Ngawangga slamet tekaku, aku ngaturke bektiku katur ya wa. Iya ya tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana, tak gegem dadekake jimat. Antasena padha raja, ya slamet Pak Di. Aku ngaturke bektiku katur ya Pak Di. Iya, iya tak tampa. Pangestuku tampanana, tak gegem dadekake jimat. Wisanggeni. Apa wa? Gawe kaget penggali wong tuamu. Ana wigati apa marang matura ingkang terwaca? Wis dikeparengake matur? Ya, wis tak keparengake. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ing sepisan aku ngaturake bektiku kunjuk ngersaning Siwa Duryudana ndungkap angka loro. Ya. Aku nyuwun prisa karo Siwa Duryudana. Nyuwun prisa bab apa? Apa Siwa wis nampa nawala saka aku? Wis. Wis tak tampa nawala saka anakku lanang Trepsila Geni. Wis nyurasa isining nawala? Ya, wis tak surasa isining nawala. Lah, yen ngono aku nyuwun wangsulaning Siwa Duryudana. Aku njaluk wangsulaning Siwa Ngastina babagan Nawala ingkang Sembok Surasa mau piye munggo pangandikaning Siwa Ngastina? Bisa ngene ana paran. Sadurunge aku menehi wangsulan karo sira bocah bagus. Maragage wangsul ana dhisik pitakone wakmu Ngastina. Siwa arep paring dawuh apa? Nggir. Apa sababe dene jeneng sira? Sarta apa sababe lan dasare dene sira njaluk negara Ngastina? Sepisan pancen iki negarane wong tuaku. Lan aku duwe niat kepengin dadi ratu nang negara Ngastina. Ya. Merga ngene lho, wa. Pirang-pirang putra Pandhawa kuwi wis padha ngrasake dadi ratu, kaya to. Kakang Abimanyu ya wis tau tate dadi ratu. Kakang Garukaca dasare ya pancen ratu. Kakang Antarja ya tau tate dadi ratu ora ketang kudu dibantu karo Kakang Abimanyu. Ya. Peranganing para putra-putra Pandhawa kabeh padha ngrasake dadi ratu. Lah aku iki ya anak Pandhawa, anake Bapa Janaka. Aku dhewe karo Kakang Antasena sing durung iso ngrasake dadi ratu. Arep aku tau tatu nanti karo Kakang Antasena nek ora tau gelem dadi ratu mergo dheweke rumangsani ora iso basa, ora iso ndodhok, ora iso tata krama. Mula Kakang Antasena tumuli mopo ora kepengin dadi ratu. Ya. Ning jebul rasaku karo rasane Kakang Antasena ki beda. Nek Kakang Antasena rasane kepengin dadi ora kepengin dadi ratu, nek aku kok ora ketang mung telung gedheping paningal, ora ketang mung sedhela, aku kok kepengin ngrasake dadi ratu. Lah, gandeng aku kuwi ora duwe negara, aku kuwi ora duwe papan. Mula aku pengen dadi ratu ana ing negara kagungane wong tuaku. Sik. Kowe aja ngawu gawar ngawur. Ngastina iki tok anggep darbeke wong tuamu dasarmu apa? Kowe engko nek tak critani malah isin lho. Kowe engko nek tak critani malah isin, wis rasah dadak tok takokke. Saiki aku mung kepengin Ngastina iki tok paringake apa ora? Nek tok paringake matur nuwun, nek ora tak dawuhi utawa tak suwun jaga jagang sing jero, beteng sing kandel. Wis anggere nadyan ming wong loro karo Kakang Antasena, aku keduga lan ora wedi mbedah negara Ngastina. Bagus, ngono kuwi wis rasah dadak kowe omong ni. Gah le ngrungokke. Wis terus wae dikekake wenehke apa ora? Nek diwenehke matur nuwun, ora rasa wedi. Alah dene kowe nggawa aku Dokter Andes Antasena. Iya, Dokter Andes. Heeh, mula kowe iki ya pangkate insinyur rasa dadak kokean pertingsing. Terus apa perlune? Ora usah wedi karo sing do lenggah ning kene, rasa wedi. Aku ora wedi karo sing do lenggah ning kene iki. Iya iya iya. Aduh kok gembrabyos ya aku. Kakang Durna pripun? Ah, nek cara kula diwenehke mawon, diwenehke mawon. Antasena nek pun ngenten iki mbebayani lho Dipate. Ya Ngger ya? Heeh. Tenan niku kula. Nuwun sewu Ngger. Antasena menawi sampun ngenten menika kedahipun panjenengan menggalih ingkang langkung lebet. Mergi lare-lare menika menawi sampun ngamuk. Ah, nuwun sewu kula piyambak mboten badhe tumut-tumut perkawis menika. Lho, kok ora melu-melu piye, Mbah? Lho, aku ora melu-melu kok Antasena. Monggo sing tak incim kowe. Hus. Kok sing diincim aku ki apa perlune? Aku apane? Wong aku ora ngerti apa-apa. Negara iki darpe anak Prabu Duryudana. Aku ki mung punggawa. Punggawane rak sampeyan kuwi klebu punggawa Ngastina. Mestine nek negara Ngastina iki tak jaluk, sampeyan ya melu ora nrimake. Ah, sing kandha sapa trima wae. Mani lara awake nggih Dik Mate nggih. Nggih. Ngrekoso malah. Wis Pakde, paringa dawuh. Aku mung pengen ngerti. Kena ngopo sing tok ancam dad lenggah dampar ana ing Ngastina. Kowe kepengin lenggah dampar negara Ngastina. Wa sampeyan ki mung ratu wakil. Iya apa ora? Sampeyan ki mung ratu wakil. Negara Ngastina iki darbe ing para pepundhenku Pandhawa. Ngastina iki darbe ing pepundhenku Pandhawa. Merga iki tinggalaning swargi mbahku ya kuwi Eyang Pandu Dewayana. Nalika semono apa to sababe kok sampeyan sing dadi ratu? Merga wong tuamu ya kuwi Eyang Destarata sajake ibarate ngemut gula krasa legi moh lepeh. Ngastina ora dibalekke marang para Pandhawa, ning diwenehke marang atmajaning pambayun ya kuwi Raden Kurupati. Raden Kurupati kuwi sampeyan kuwi terus saiki slegrang-slegreng ngenyam kamukten, kendangan dengkul sila tumpang, ngeceh-ceh bondo negara sing jane dudu hakmu. Iya ora? Mula sampeyan ki ratu wakil. Dadi nek aku ki njaluk negara Ngastina kuwi sak trepe wong aku ki anak Pandhawa, aku duwe hak tumraping negara Ngastina. Kok dadak takon perkara kuwi lho, mbangane kowe kewirangan. Aduh, insinyur disepelekke. Mbamban pripun? Ah monggo kloso bantal digulungi. Kisah saking mriki kemawon, Ger, malah nyemelangi. Yo. Iya piye? Aku njaluk inah. Si wong Ngastina njaluk wektu. Yo. Njaluk wektu pirang dina, pirang sasi. Ning aku pegah nek tibane taun. Njaluk wektu piye? Njaluk wektu tak wenehi wangsulan kelawan kowe. Saura-urane wektu sawetara tak nggone mikir. Aja gelem nih, kok lunak banget to. Njaluk saiki ya saiki, aja dinehi wektu. Nek dinehi wektu ngerti lah, wong Ngastina ki licik-licik. Terutama sing dodok ning isore si wong Ngastina kae. Kae wonge licik banget, nek nganti kowe dihapus krama, dihapusi malah ngrekoso ora sida dadi ratu. Ngono ya, Kakang? Heeh. Oh ya, ya wis. Manut karo kakangku Antasena, entuk ya saiki, ora entuk ya saiki. Nek saiki entuk matur nuwun, nek ora piye, Kang? Ngamuk. Ngamuk. Jajalan Wisanggeni. Lho, iki si wong Ngawangga. Ya, aku wong tuamu Ngawangga. Lah kok dadi jumeneng nang ngarepe Wisanggeni? Gandeng Yayi Prabu Ngastina ingkang tak anggep bingung bingleng penggalihe merga ora iso mutusi marang lelakon iki, aku ingkang bakal mutusi. Lho lho. Si wong Ngawangga sing mutusi. Ya, dasar para nyata. Walah dalah. Kakang Antasena piye? Sing mutusi Senopati Ngastina. Mundura. Mundur piye? Tak wangsulane. Lho kok kowe sing wangsuli? Senopatimu sapa? Kakang Antasena. Senopati mungsuh Senopati. Kowe juragan ngaso. Iya. Maju kene. Iya. Aduh aduh Antasena sikil-sikil. Ya ya ya. Ah, mengadeg kok ngidak sikil. Ora sengaja kok sikil-sikil sikil apa? Krunguku kikil-kikil-kikil. Pak D Karno. Iya Antasena. Lho, Wisanggeni gedhe nang mburi. Sing dadi senopatine Wisanggeni aku. Mula nek Pak D Karno ngaku senopatine wong Ngastina, aku ya ngaku senopatine Wisanggeni. Kersane Pak D piye? Karepku aku bakal ngukuhi negara Ngastina. Nek ngono wis tok antepi tok kukuhi. Iya, iki dadine perang. Nadyan perang aku ora wedi. Nek pancen ora wedi perang ora ning kene papan wong neter kadigdayan. Sisan gawe tak jajal kaya apa kekuatane Senopati Ngastina. Wah, keparat. Ucapmu kemewat kaya regem jimat. Gleleng pacakmu gembelo sirahmu. Wong tuamu wae wedi karo aku, lah kok kowe dlangap-dlangap watur bisa muwus. Wong tuaku wedi karo Pak D sakarepe. Ning Antasena iki ora tau sing tak wedeni. Metu jaba golek pawan sing jembar. Wah, ora minggat glandang gandeng dening aku marang. Ora pangling Antasena. Heeh, Pakde Surtayu. Iya. Ana apa Pakde kok gelar sepapan para Sata Kurawa? Goleki menyang endi dununge Wisanggeni. Nek wis ketemu Wisanggeni bakal tak rangket, tak bondo, tangane tak krincung sikile. Tak leboke ning pakunjaran. Iki rak mesti perkara nggone si wong Ngawangga nantang karo aku ning Datulaya. Mergo aku sagu dadi senopati ning Wisanggeni. Rak ngono to? Ya, dasar pura nyata. Kejaba saka kuwi kowe barang bakal tak bondo, tak krincung sikilmu, Antasena. D. Aku menungso. Sing jeneng kewan kae arep dibeleh kuwi dadak dijagal, sapi kae dadak dimbrukke sikik. Carane kebo sapi aku jagalan dhisik, nek aku iso mbok kalahke, aku tok pateni aku manut. Ning kosok bali nek sampeyan ora iso ngalahke Antasena, oh tak gawe karang abang negara Ngastina, wani nantang karo wong tuwa. Sing tak wedeni apamu ora minggat saka arep aku tebak danapune warganing patimu Singalena prapting lalis Pak D Surtayu. Ayo. Wah. Wah. Cocok tumbak jebol dadamu ora. No. Sah. Ayo, golek gaman sing ampuh, Dre. Mati. Sah sirahmu. Surtayu kowe Pak Di. Durung babak kulitmu kowe mau mundur, ora kukrang cangkem mati. Ayo matmo sastra jendramu. Wah kenati jaya kang. Wah. Wah. Cina. Iya. Pak Durma gati arep ngopo? Nglabrak kowe, bondo tanganmu ngelincung sikilmu. Lebu wicanggene leboke paku dalan, wanian njaluk negara Ngastina. Rasaku ki ngomong. Neng kene ditemtokke kowe apa aku sing tekane pati. Ayo. Ungake dadane Antasena. Jebol dadamu. Yo, tibakno. Iya. Mati kowe. Wah. Wah. Wes lho. Piye Kartomarma? Kula sampun mun matur wongsal wangsul. Nek mungsuh Antasena ngibarate Kurawa niku ngoyahi segara. Mboten ajeng iso menang kali Antasena. Kalah. Nggih, kawon, Man. Nek kalah mundur. Nggih, kula sumanggaken. Wah. Sing maju dudu wisanggeni ning bener wisanggeni nggawa Antasena. Nyatane ming ijen wis ngobrak-abrik Kurawa. Sedaya Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Kula sumanggaken, Man. Surtayu i kalah karo Antasena kawon, Man. Kula sumanggaken. Ora nggawa gaman. Wah, nadyan nggawa gaman tetep kalah karo Antasena, bocahe peng-penganten. Kalah. Kalah man entek-entekan. Kok kaya babak lemu babak bundas kok kaya banget. Antasena ngawul le pelang. Oh. Ngawul, ngawul. Kula diantem bles ngono terus tandak silah kula niku diantem nggon cangkem dun tak kira nek mung pisan bola-bali. Moncrot niku, Man. Ayo kaya kemu getih ngono kok lambemu. Nggih. Bareng kula nglekal candak silah kula cek bleseke lemah set duantel sak kayange. Jis. Nah itu kan nggen gamelan, Man. Oh. Kontal. Terus ajeng mundul. Kowe iki pakne gedhe Antasena iki padha karo anakmu kok. Kalah ki nek cara aku isin. Oh, kula kok biasa. Ngopo ndadak isin nyatane kalah kok. Kalah kok digawe menang niku malah nglekoco kulang-kulang jane malah tekan ing pati malah wis lah iso urip. Mbok men disin-isin para kawula sak ngestina. Cing cing mbek pengen cing-cing. Mbok sing cing-cing kok kon maju arep pecah silahe. Kaya sampean barang niku sane mung ngomong tok. Kula maju, kula maju. Mbok sampean kula tak delok saiki maju niku sampean kaya ngopo nek maju kula tak delok. Sekali-sekali pengalep niku ora mung kan cangkeman. Duwen duwe pangkat, duwen duwe derajat terus kula pelang, kula pelang. Ha kene iki sing do bonyok. Kono mung paitan cangkem. Aku ki lekmu ki ora urusan. Nang pepelangan ki ora ono lek, ora ono anak. Anane pelang. Mbok jajal maju kula tak delok. Wis saniki nek sing muni pelang kula tak delok kaya ngopo. Ora mung comong. Izin kula. Muni patih kondang kok mengakon-akon terus mengutas-utusan-utas-utusan. Ora tau wani maju dhewe jajal sampean mbahne, kula lak ming pakdene. Nek wong tuwa niku kudu menang karo bocah, sampean niku mbahne, kula tak ndelok sampean iso menang karo Antasena apa ora kula tak weluh. Ni, Gus. Malah ketap-ketip. Raja dipikir wong pelang raja pikir menang kalah kene gumantung le budidaya. Nek cara kula izin. Niku ya do nglasani kabeh. Pancen bener sing kuwi mung ngomongan tok. Nek kon maju ora wani. Ajeng napa? Indah le lingguh kok ming. Tak kira nek ajeng maju kowe arep weruh lehku perang. Nggih. Yakin? Yakin nek aku iso menang karo Antasena. Ta opahe apa? Kula cembah 25 taun, Man. Kula liwat ngalap sampean laku dodok nyembah ping 27. Menang Antasena. Yakin nih seksane bumi langit. Iya ora ming contonge bocah lho iki. Ning iki omongane wong tuwa. Omongane wong tuwa Antasena, mungsuhmu mbahmu le. Kok kesusu-susu arep nendi, Mbah? Ora nendi-nendi ya ming nang kene iki kok. Kok kaya raine kok kaya pasuryane kok kaya abang kaya nesu. Nesuru aku apa? Ora. Nesuru kowe timbang cilaka apa? Lah nesuru sapa? Nesuru Durmagati. Dunekke apa ro Pak Durmagati? Aku dunek-unekke entek amek kurang golek. Wong aku iki gaweane ndhawuhi Kurawa kok karo Durmagati dunekke wong gerang isane ming kakean cangkem. Lara atiku. Ha ya bener kok, sing bener Pak Durmagati. Lho, lah kok kowe kok malah kancane Pak Durmagati. Ha ya tenan kok sampean iku saksuwene iki kok ora tau wani gelut ngono lho, anane ming ngakon-akon tok, ming dawuh-dawuh tok. Mbok sekali-sekali sing muni gelut yo jajal. Karo aku wis sing bayi wingi sore. Bayi wingi sore ning ampuh e. Bayi wingi sore ning Digdaya iki jajal sik. Ayo jajal piye? Tak bebaske wis, sampean ngantem nganggo apa-apa entuk. Nggawa gaman entuk, nggawa tumbak entuk, nggawa gada entuk, nggawa keris entuk, nggawa candrasa entuk. Bebas. Nek nganti iso gawe babak kulite Antasena, aku meguru karo kowe 25 taun. Berarti 50 taun. Lho. Sing 25 Durmagati, sing 25 kowe. Aku disembah wong loro suwene 50 taun. Manut ning waton sampean gelem karo aku. Ah, ora. Mangane ngrekoso. Ah terus ngopo iki? Anu wae, aku njaluk tulung. Tulung piye? Mbahmu iki umbulna ning pasna cengele Durmagati kae. Tak njlokane. Kok rasaku kok kaya lara-lara. Ngono, heeh. Ning aja tibake liyane lho Antasena ora. Paske Pak Durmagati, paske Pak Demu Durmagati. Dipethokke wong picak. Lumangsane aku lawelu glenak-glenik pidak jempol kali Antasena. Kanjul ngerti-ngerti cengkune mumbul dhuwur banget niba kaya watu. Haha, pethokke bendo pecah silahmu. Menang cah enom le. Modal modal mbok emen. Dik Pate. Dicuni. Aduh. Aduh. Dadi sirahe Durmagati kok atos kaya wesi. Iki napa sampeyan? Lirikake niku ya males lara wirang Durmagati. Ning kok jebul malah keloro-loro. Sampeyan niku senengane wong tuwa kok arep males karo bocah. Bocah iki nek ora dinengke wae mboten usah digagas. Nggih ning kula kewirangan kali Durmagati. Mboten usah dipitung, mboten usah dipitung. Nuwun sewu Kakang Premban. Nggih pripun Dik Pate? Pripun iki Antasena ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Piyambakipun dados senapatinipun wisanggeni. Kula nyuwun tulung kaliyan Kakang Premban Durna supados saged nyirep dhateng kamurkanipun pun Antasena. Ah, Antasena. Antasena. Kowe wani ngobrak-abrik barisaning para Sata Kurawa. Kena, kena kowe nggembelo sirahmu gleleng pacakmu. Ning kowe kuat nadai Kyai Cunda Manik aku meguru 20 taun karo kowe Antasena. Selalu gembol menyor-menyor dot neng dungkul kono dadi alas alas dadi ono. Bocah kok glelenge kaya ngono, Ning nek kowe ketemu karo Begawan Durna, kowe ketemu karo mungsuhmu. Apa mbok anggap aku mbahmu iki wong loro saut telu saurupan? Ayo, iki apa sing tak cekel? Kuwi lah. Nyekel pusaka, Mbah. Bener. Pusakaku apa arane? Yai Cunda Manik. Ning jane kuwi dudu pusakamu. Loh, ngawur, gawar ngawur. Iki pusakaku. Sing kandha sapa? Kuwi pusakane Mbah Putri. Mbah Putri sapa? Mbah Putri iki jane ora wujud kuda, nanging kuwi wujud widodari. Ya. Betari Wilutama titip pusaka Kyai Cunda Manik iki pusakane Mbah Putri sing diparingke karo kowe. Terus tok nggo tok gunake tok nggo semongah sesongaran pendak wong arep tok pateni nganggo Cunda Manik, pendak wong arep tok pateni nganggo Cunda Manik. Ya bener. Cunda Manik iki pusaka ampuh tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Ning kowe tak critani. Pusaka iki nek ora diudaneni karo sing gawe urip, ora bakal ana dayane apa-apa. Ah, sing kandha sapa? Pusaka iki manut karo sing duwe, manut karo sing nyekel. Sing kandha sapa? Ora mesti. Kok ora mesti? Iki nek jenenge kowe ora tau ulah agama iki kaya ngene iki. Loh, aku mendhita tak nek ora tau ulah agama. Biyen jaman semono ana critane wong sing padha nganut agamaning Gusti ingkang pungkasan. Tau ana crita sampeyan ngerti urung tau ana wong crita wong tuwa piyai sepuh ulah agama ngendikake yen to Nabi Musa nggebuke tongkate ning segara abang utawa laut merah iso belah dadi loro. Aku tau ngerti. Kae mergo entuk firmaning sing gawe urip utawa firmaning Gusti. Mula tongkate dadi ampuh. Ning ya mimpisan kuwi mergo entuk firmaning sing gawe urip. Mula apa-apa sing ning jagat ki nek entuk keparenging sing gawe urip mesti dadi ampuh, mesti dadi sekti, mesti dadi ana dayane. Ning nek sing gawe urip ora ngeparengake kuwi duwe kekuatan apa-apa, arep Cunda Manik ndase kaya manuk. Kaya nganggo cucuk ngono kuwi tok tamakke Antasena nganti aku mati aku meguru karo kowe. Jajal apa? Ning kosok baline nek kowe ora temu ning awakku, ana pendeta tak ajar tak uwek-uwek raine. Ya ora nganggo kudu uwek-uwek. Diajar wae kok ya. Ayo coba piye? Dibuktekke nek pusaka kuwi gumantung marang panguwasaning Gusti. Pusaka menungsa apa sing kumlip ning jagat iki kabeh sumendhe marang panguwasaning Gusti. Percaya karo aku. Ngono. Selagine menungso sing iso omong, iso meruh, iso kumrimbyah tangane, iso jangkahake sikil. Wah, digdayane kliwat ukur. Derajate dhuwur. Bondo donyane akeh. Ning nek Gusti ngeparengake mati, mati. Ora ndek kekuatan apa-apa. Bondo donya ora iso dienggo sangu, derajat pangkat ora iso dienggo nyuwun ngapura karo ngersaning sing gawe urip. Ya. Ha iya. Ayo jajal apa piye? Nek jajal nyoh, tak tamakke. Nyoh wis. Nggon weteng ya kena, nggon dodo ya kena. Nek nganti aku mati, aku nyembah karo kowe sak pusakamu tak sembah. Mula aja gampang gleleng nek duwe pusaka ampuh. Nek Gusti ora ngeparengake ra ndek kekuatan, ora ndek kekuatan apa-apa. Ngono, kabeh gumantung karo Gusti. Nek nek kowe percaya karo kekuatane ngiki, kowe menduakan Gusti kuwi elek. Kok ming watuk? Ha iya, mulane apa-apa ki nganggo dipetung ora sak penake dhewe. Saiki ngene, aku gelem mundur ning kowe iso mbatang cangkrimanku. Cangkrimanmu apa? Sing tak gegemi apa? Asta Cembala. Asta kuwi, asta kuwi tangan, Cembala driji. Nek tak gegemene iki tibane nendi? Sakarepmu ngono ribake. Nyoh tampanono. Lho kok nangis? Dicucuk bathuk kula kali Antasena. Mergane kula niku ya piye to ya pendhita pempengan kok ming dunek-uneki Antasena kok iso ceplakep ra iso omongan to. Ngoten nggih. Nggih. Pusaka Cundha Manik kula atungake ning Antasena ora wedi blas. Pusaka ki ana dayane nek entuk keparengi Gusti, nek Gusti ora ngeparengake ana dayane ya ming wujud wesi ora ana dayane. Ayo tibakno nang dadane Antasena. Nek nganti aku cilik loro gedhe Tanipati, meguru karo kowe 25 taun. Di ngoten niku ceplakep kaya dikunci cangkem kula. Mbok digoleki grendele. Grendele grendele. Menawi ora grendel. Gak grendel. Nek cepet ra kaya grendel. Ah nggih. Nggih kula ngertos. Terus terus Antasena ngathuki tangan nek iso mbatang cangkrimanku iki aku meguru karo kowe Begawan Durna. Kula batang cangkrimane, tangane dicungke ngenten. Muni pripun? Iki jenenge apa? Kula muni asta cempala. Asta tangan, cempala diji. Tibane nendi? Antasena ngene. Kula manut, manut sakarepmu. Duwes. Teng bathuk kula. Oh, dadi Antasena mung ngatung ngenten iki. Heeh. Umpamane kula Antasena ngatung teng ngarepan sampean iki apa? Asta cempala. Asta tangan, cempala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Ah, ngoten niku. Heeh, persis. Ngoten niku nggih. Ha kok sampean pendhita mung di ngotenke kok kalah. Nggih niku kalah kula teng mriku niku. Iki apa? Asta cempala. Asta tangan, cempala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Ngoten niku persis Dik Patih. Kula terus gladran. Kula gumun lho, sampean niku pendhita pemangan mung diatungi iki apa? Asta cempala. Asta tangan, cempala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Terus, terus. Mengarep tas-tas-tas ya. Lho mboten kula niku mrakteke Antasena wong kula ora weruh. Dadi kula mingat ngrakteke ngenten iki. Heeh, niki napa? Asta cempala. Asta tangan, cempala driji. Tibane nendi? Sakarepmu. Nggih ngoten niku wong Antasena terus ngatungke ngenten iki. Iki apa Begawan Durna? Sampeyan wangsulan asta cempala. Oh nggih. Iki apa? Cokor kirik. Us. Asta cempala, cokor kirik ngoten kok. Ah, sampeyan niku maju mboten diaturke anak Prabu Ngawangga. Nggih mate ayo. Antasena, piye Pak Dik? Saiki mung Karinata Ngawangga, kabeh Kurawa bubar mawut. Bapa Penemban Sukalima wae ora kewagang nani kridane anakku lanang Ngrandha Gumbala. Nanging gandeng aku senopati negara Ngastina sing gedhe pangarep yen aku kudu wani lan aku kudu mentala karo kowe. Ora sah tido-tido, Dik. Ayo nek pancen Pak Diar nyirake Antasena sirnakno, aku ora apa-apa. Aku seneng, aku bombong, patiku saka Pakdhe Ngawangga. Patiku saka wong tuaku dhewe. Jalaran aku ngerti karo sejarahe Pakdhe Ngawangga. Hus. Ora clemongan kowe. Lah kok dadi kowe muni ngerti sejarahe Nata Ngawangga ki tuwa-tuwa aku. Iya, ning nuwun sewu, piyai tuwa kuwi sugih pengalaman. Ning sing enom aja dikiwake. Mergo sing enom gelem sinau, wekasan ngerti marang sejarahe wong tuwa. Nek Pakdhe gelem mateni Antasena aku matur nuwun banget tenan lahir batin. Mergo kasuwargane Antasena dibuka dening wong tuaku dhewe sing tunggal wadah karo bapak. Lho. Tunggal wadah piye? Nek tak sejarahke ora nesu lho sampean. Ora. Sampean ki padha-padha putrane Simbah Kunti. Ya mung nuwun sewu, sampean nduk nalika semono Simbah Kunti nggerbini iki Simbah Kunti durung kagungan garwa. Mula terus sampean aja nganti bebaning asmaning negara Mandura, sampean dikelekke ning Bengawan Gangga ditemu karo Bapa Adirata lan Mbanada. Ya kuwi kusir negara Ngastina. Nek jane getih sampean karo getihe bapak ki padha, padha-padha tunggal wadah. Putrane Simbah Kunti. Mula aku nyebut sampean ku ya bapak, ya wong tuaku. Aku nyebut Bapa Werkudara ya bapak, nyebut Paman Janaka ya bapak, nyebut Siwa Ngamarta ya bapak. Pak Leneplos Dewa tak sebut bapak kabeh mergo aku ki anake Pandhawa. Lah Pandhawa ki sapa? Ya sampean barang kuwi. Nek jane jenenge kudu Pandhawa, mergo cacahe ora 5 ning 6. Ngono? Ya ora. Nek sampean arep mateni Antasena, patenono. Aku ikhlas lahir batin. Sing duwe karep kepengin lungguh dampar ning Ngastina ki dudu kok Antasena, ning Wisanggeni. Wisanggeni ki sapa? Anake Paman Janaka. Kae ya anakmu dhewe. Nek eneng wong tuwa ora nuruti karepe anak, kuwi wong tuwa sing piye aku tak takon. Monggo sampean ki wong tuane Wisanggeni. Ya ora. Doh nyono crak nyono kawula Ngastina nek weruh lakon iki padha ngudarasa. Lho, Prabu Karna kae tunggal wadah karo para Pandhawa. Wisanggeni kepengin dadi ratu ana ing negara Ngastina kok malah dipateni karo Prabu Karna. Wah, nek ngono pancen Ratu Ngawangga iki wengis. Nek ngono pancen Ratu Ngawangga yantrane anak karo bondo donya karo derajat pangkat diabotke derajat lan pangkate setan iblis lanat bae. Tok apake Kang? Tak kuliahi. Nek adu atus sing balung leting kulit aku genah kalah, yakin kalah wong Siwa Ngawangga iki persasat kasektene padha karo dewa. Iya. Ning tekan kene tak unek-unekke. Tak onceki uripe. Terus mundur. Kowe lah pinter, lho Dokter Andes. Lah iya. Namung karo insinyur kuwi menang Dokter Andes. Ya padha, sing ngomong sapa? Menang Dokter Andes. Padha. Wis kowe rasa omonganku pokoke butuh engko kelakon dadi ratu. Terus iki piye? Nih aku manut karo kowe. Kabeh senopati Ngastina wis padha mundur. Terus Siwa Ngastina digoleki. Yo yo. Bawa atus ini. Nuwun sewu, Ngger. Bubar mawon mboten kanten-kantenan negari Ngastina. Salang tunjang rebut ducung sami pados margining gesang. Inggih awit saking krijanipun Antasena ingkang pun Wisanggeni kula sumanggaken, Ngger. Lajeng samangke kados pundi? Oh, mlajar mawon medal alun-alun pepengkeran. Sampun ngantos kadenangan dening pun Wisanggeni menapa dene Antasena. Mlajar dhateng pundi? Lah inggih menika ingkang dadosaken bingung raos sing manihipun Bapak ing Sukalima. Bawa Durna laturi paring dawuh mlajar wonten pundi? Wonten dandang mangore kemawon nyuwun pambiyanturipun Iwang Pikulon pun. Bathari Durga, Ngger. Siwa Ngastina mlayu, Kang. Ayo aku ya weruh. Liwat alun-alun pepungkuran karo Begawan Durna mlayune. Iya. Lah terus piye? Lah aku manut kowe, Ngastina wis komplang ki piye? Ngastina wis ora ana ratune, nek kowe arep duwe karep lungguh dampar ke Prabu Ngastina, ya saiki iki. Sing jarimu mung kepengin telung kedheping paningal mung ngrasake dadi ratu. Ora ngono to kowe? Iya. Ha saiki piye rasamu? Ning aku kok ora pengen dadi ratu nang Ngastina ya, Kang. Lah, malik meneh. Wah, ana cak totok ndase tenan kok. Kowe kok anakku ngendas-ndaske to? Aku ki senengane ngeyel. Mau tak kon milih aja Ngastina ni. Ngastina kuwi negara sing gedhe walate. Kowe adreng ora, Kang. Aku tetep negara Ngastina. Barang wis dadi perang Ngastina wis tak bedah, Ratu Ngastina wis melayu, kabeh wis punggawane ora ana. Saiki tekan kene sepi mingkari lungguh dampar nyuk. Terus aku dadi patih. Waduh, patih sapa? Patih Besta. Terus kowe ngrasake, terus aku kowe nek wis ngrasake kuwi mudhun dampar wis ngrasake dadi ratu, wis rampung masalahe wis rampung tekan semene. Ora jane aku ki ora kok ndek niat dadi ratu ki nomor 2 sing wigati. Aku mung kepengin ngapokke kelakuaning Siwa Duryudana lan sakurawane nggone tansah duwe watak angkara budi candala. Malik meneh. Ora malik iki tenan. Lah terus karepmu dioyak wae, Kang. Sing dioyak Siwa Ngastina karo Begawan Durna. Arep nendi kae? Mengko yen kira-kira mencok ning sawijining negara utawa ngendi wae yen bantu karo Siwa Ngastina tak bedah sisan negarane. Kowe lah kowe iki pito. Wis to, melu ora? Ya melu. Sode selikur dina batu-batu. Mulane kayuwangan dandang mangore katrake nggawa panas. Ora mangling iki kaya Begawan Durna lawan putuku Duryudana padha kanthi raharja Durna. Apa dene sira Duryudana? Ah, lan sapinanganing kawidadan niring sambikala Pandya Betari. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Betari. Iya iya Durna tak tampa pangestuku tamanana. Kula pundi engko cimat paripin ayanana ing kasantosan. Duryudana padha raharja. Tansah pinayunganing kawidadan niring sambikala sowan kula Hyang Bathari. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Iya Duryudana tak tampa pangestuku tamanana ya kula. Kula pundi engko cimat dayanana ing kasantosan. Jaramaya wonten timbalan prayoga nunggon ngadhep. Aja nganti ana kempadha saur manuk wadyabala baju barat. Jeneng manipun nedya mbabarake wigatining pasewakan sarta nyandhang apa ta wigatine dene Durna lan Duryudana sowan ana ing dandang mangore. Inggih. Ngestakaken dawuh paduka Pandya Betari. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Durna, kula wonten dawuh Pandya Betari. Duryudana wonten dawuh. Ana wigati apa nggon sowan ning dandang mangore semengko pangabadra. Sajake ana bab ingkang wigati para gage matura. Oh, male-male menapa Pandya Betari estunipun kula menika wakilipun anak Prabu ing Ngastina sesembahan kula Sri Prabu Duryudana. Badhe munjuk atur ngersa paduka Pandya Betari ingkang wonten magepokanipun kaliyan kawontenan negari Ngastina. Lho, Ngastina ya gene Durna. Oh, mugi andados ing kawuningan. Ngastina sakmangke sampun bedah. Anak Prabu Duryudana kepelajar saking negari Ngastina awit pokal damelipun Wisanggeni. Kaliyan pun Antasena anggenipun kepengin ngrebat negari Ngastina. Lan Wisanggeni nggadahi niat badhe lenggah dampar keprabon ing Ngastina. Ngantos dados pecah perang ageng. Antawisipun para sata Kurawa kaliyan pun Antasena iwadene Kurawa bubar mawut. Mboten kanten-kantenan katrajang kridanipun wayah kula pun Antasena. Tumuli kula kaliyan anak Prabu Duryudana mlajar medal alun-alun pepengkeran. Jumujuk wonten ing dandang mangore mriki ingkang wigatos. Oh, Pandya Betari. Ingkang wayah pun anak Prabu Duryudana menika nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng dhateng paduka Tang Pandya Betari. Mugi kersa mbebantu dhateng bot repotipun. Ingkang wayah pun anak Prabu Duryudana kepareng paduka nyingkiraken tuwin angusir dhateng pun Wisanggeni menika Pandya Betari. Ing kagatri sang kampirangu rinangkul kinempit gambit dosang reknaning bawana. Oh, sode des likur dina batobat-tobat. Ing atase bayi wingi sore nanging ya ora jeneng mokal. Dasare Wisanggeni kuwi nang wong dening panguwasaning Gusti Akarya jagat. Dimongi dening dewane mula ora jeneng mokal yen to digdaya sekti kalintang jayaning perang. Iya ya ora ketang mengko kaya ngapa wujude pun ibu bakal sabiyantu ning aku njaluk karo kowe ya Duryudana. Jroning pone yang sabiyantu kelawan sira nggone bakal ngasorake kridaning Wisanggeni, tak jaluk kowe aja meneng wae. Parang paduka panjenengan kados pundi? Kowe enggal mlayu ana negara Ngamarta apa kang dadi kelakuane Wisanggeni lan lakone Wisanggeni lan Antasena mau wadulna marang wong tuane. Wadulna marang para Pandhawa. Aranana yen to Pandhawa ora iso omong marang Wisanggeni lan Antasena wekasan gawe wiranging nata Ngastina ya nggir. Kanthi cara mengkono mengkone yang gagal mambeki kareping Wisanggeni isih ana ing bakal sak biyantu kelawan sira ya kuwi para Pandhawa. Oh, inggih, inggih ngestakaken dawuh. Menawi tolong ngaten kula nyuwun pamit. Dinten samangke bidal dhateng negari Ngamarta wadul dhateng para Pandhawa. Supados samangke Wisanggeni dipun dukani saha dipun pidana dening tiyang sepuhipun piyambak. Kuwi luwih prayoga Begawan Durna, kuwi luwih prayoga. Kanjeng Hyang kula nyuwun pamit. Iya iya Duryudana. Iki kaya Wisanggeni. Iya, Eyang Pandya Betari aku ingkang sowan. Padha harja sak praptamu, Ngger, slamet tekaku. Bektiku katur ya, Mbah. Iya ya Antasena tak tampa. Ana apa lah kok dadi kowe kadingalan sowan ning dandang mangure? Simbah Durga ora usah dadak nutup-nutupi. Lan ora usah dadak ndelikake aku nyuwun Siwa Ngastina pasrahno lan Wisanggeni. Bakal tak bondo, tak tak krincung sikile. Naleboke pakunjaran. Oh, Mbah. Yen simbahe kepingin langgeng lenggah ana ing dandang mangure Siwa Ngastina wenehno adhiku lanang. Nek simbah ora ngmarangake Siwa Ngastina tak boyong aja takon dosa. Apa njaluk kene tak obrak-abrik sisan. Batobat, tobat. Omonganmu kuwi lho Antasena piye piye ora ngerti ta apa ne? Eyang iki dewa. Apa yang iki Jawata? Ora peduli dewa, ora peduli Jawata, ora peduli apa-apa nek pancen kewangi karo Siwa Ngastina mesti tak katutke dosane Yoni. Iya. Aku ora wedi karo sapa-sapa. Yen ngono areng ngruda bangsa karo eyangmu Pandya Betari Durga. Nek perlu tak rubasa, tak ruda bangsa Jaramaya agak-agak lima. Bayi wingi sore suarane kewewat kaya ngregem jimat kaya wani ndlat wesi abang. Wah, ayo Jaramaya sirnakno dugangi raimu. Wah! Wah! Tobat Antasena ngobrak-abrik para baju barat nganti bubar sasaran ora karu-karuan. Wis anggeni Kowe aja nekat yo, Ngger, aja nekat ora. Yen kowe ora nuduhke Siwa Ngastina aja kelakon dosa, kowe tak inggatke saka Dandang Mangure. Apa kira-kira kowe wani karo aku sing tak wedeni apamu? Wah, Batobat lakon mati dening aku, ak keprok gada inten mati saiki. Aduh, Batobat. Edan. Bengi iki dhewe kaya lakon tenan ya ni. Heeh. Ngendi-endi dosa asik, ngendi-endi dosa asik. Dandang Mangure sing maune kebak wadyabala berkasaan wis sepi mamring wedi kabeh awake dhewe. Awake dhewe iki pancen elok kok, Kang. Ya elok aku mbangane kowe. Hos. Sing tuwa aku kok elok kowe. Aku sing mandegani Kakang Senopatine, tegese aku ki sing pengarepe Kakang Senopatine. Nek ora ana Senopati kabeh iki ora bakal kelakon. Ning nek ora ana sing nuduhke dalane kabeh iki ora ana pengarep. Wis ora rasah. Diya diniya ngene iki ndak malah ora prayoga. Lah terus, lah aku nanting kowe kowe arepe piye? Kang, ngopo? Aku kok malah duwe penemu liyane. Ganti meneh. Wong kok ora tetepan lho. Wis ana ndek bojo mesti pirang-pirang kowe, yakin. Didik ganti, didik ganti, didik ganti. Jelean kowe iki. Wis to, ora perkara apa-apa. Aku tak omong karo kowe, kowe rungokno sik. Kowe iki senengane mancai rembuge canom lho. Lho. Tuwa aku karo kowe, pengalaman aku karo bocah nom. Pengalamane percaya, ning pintere aja maido karo wong enom. Lah, saiki antarane wong tuwa karo canom kuwi aja dia-diniya. Sing tuwa rumangsa pengalaman, sing enom rumangsa pinter kuwi aja menang-menangan. Sing apik wong tuwa karo canom kuwi dadi siji. Sing pengalaman karo wong pinter dadekke siji. Dadine ora ana kekurangane. Ngono ya? Iya, nyatane iki lho. Aku sing nom pinter, kowe sing tuwa pengalaman, piye? Ngestina bedah, Dandang Mangure bedah. Oh iya. Terus aku kok pengen dadi ratu nang kene wae, Kang. Wilaedan kowe iki. Iki iki kayangan lho ni, ora peduli. Arep kayangan aku pengen dadi ratu. Terus piye kuwi? Ya aku tak lenggah dampar ning kayangan Dandang Mangure. Dadi ratu ning kayangan Dandang Mangure. Lah aku, kowe patih. Wah. Engko tok kongkan-kongkon. Patih iki karepe dikongkan-kongkon kok. Amoh aku luwih tuwa kok. Wis to, ora tuwa noman iki. Ya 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 ya, wis piye terus piye? Aku tak golek sandangan. Alas gong liwang limo kok sandangan. Kowe iki ora nganggo permana jati kok. Le nyawang Dandang Mangure iki ora nganggo netra batin. Nek disawang nganggo netra lahir kene iki pancen alas. Nek nek disawang nganggo netra batin kene iki kraton sing endah jenenge Setran Ganda Lumayit. Oh, akeh sandangan. Nganggo netra batin. Netra batin ki liwat endi? Liwat matamu kuwi, matamu kuwi. Wong tuwa dimatak-matake ora. Aku goblok banget kok. Oh, sing goblok iki kowe kuwi. Wis bubar aku tak mulih. Rasa nesu. Kok senengane cugetan aten. Tak golek sandangan kok aku sawangan mangun ora ya, Kang? Ya, manut karo kowe rasa dia-diri. Iya. Gleleng tenan. Kuwi sandangane sapa jene? Aku ora ngerti, aku nemokke ning Dandang Mangure waton tak nggo ngono wae. Ngono kuwalat, ya wis ben tak tanggunge. Ha terus aku, kowe golek sandangan. Oh iya. Sandangane sapa ya? Sakarepmu. Kowe engko dadi patihku. Ora iso ndodok, ora iso lingguh. Ora apa-apa, kowe karo aku ngoko-ngokonan. Oh. Padha-padha lanang iki. Lho. Jare kon ngoko-ngok, hus. Ngoko-ngokonan. Oh, lah rak ngono. Kakang Kang Patih kowe engko nyeluk Yayi Prabu apa? Wah, wangun banget to. Wah, wis. Iki senengane kaya ngono lho. Ayo aku mung gayengke kok. Wis kono golek. Yo. Sing aku golek sing padha karo kowe. Yo. Sakaremu. Wayang akeh banget kok ngetoke ming loro mbok tak milih. Kaya ora ana ide-ide liyane ngono. Kaya ming saklek. Kudu moh ora cocok aku. Ya. Sandangan ra akeh to, Kang? Oke, oke lagi digolekke tenang wae oke. Aja kuwatir. Sakotake nganti luber kok aja kuwatir. Ora cocok. Wah. Kuwi jenenge kasar kaya ngono kuwi Patih kok. Ndase dinehi sumbu kompor barang. Yo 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 ganti. Oh isih ana. Raine kalusen. Kok kaya warjudi untune. Heeh. Ayo liyane. Yo. Sekali iki nek tongkon ganti moh aku. Wah. Wangun nek iki. Wah, dan kuwi brengose saka apa? Duk. Iso njlekutat. Njlekutat ki apa? Iso tekan mburi ngono lho. Ha iya. Wah, nganggo siung barang. Ha sak masa-masa nyokot. Oh iya iya. Ora nganggo siung malah ora tugel. Ya aja nganti tugel. Ha iya. Piye wangun to? Wangun. Lah aku arep nganggo jeneng sapa? Seksenana. Ora ngawur lho niki sing gawe lakon ana lho. Nek tok jenengke ngawur dukane, dukane mbok ya wis anggere meneng wae rak rampung. Lali kok. Lali piye? Jenenge iki lali aku. Ha sakarepmu nek ana sing waton nganggo dahana. Jejuluk Prabu Dahana Sekti Kakang. Ya. Terus kowe nganggo patih sapa? Patih nganggo dahana lho. Oh iya iya. Sik. Dahana. Dahana sapa? Cepet to cekak-cekak iki celak gara-gara. Iya iya. Ora nyusu-nyusu to kene iki arang blajare Dokter Andes. Wis cerewet. Dahana, dahana reksa. Moh. Apik. Dahana dewa. Engko padha karo Dahana Sekti, malah dhuwur aku lho pangkate. Dahana Dewa iki genine dewa, Dahana Sekti iki geni ampuh. Ya ora apa-apa kok. Ora jenenge kok dadak. Wis ora apa-apa Dahana Dewa wae. Yo. Dahana Dewa. Iya. Ya Patih Dahana Dewa. Iya, apik. Terus arep nganggo dobelan jeneng ora? Nganggo nek disebut Dasanama ngono kae. Oh iya. Ya ya Patih Dahana Dewa, ya Dahana Pranata Dahana. Wah, tukang ngadang. Hus. Lah Pranata Dahana iki mernake geni tegese le dinget ki mendang umup. Wis ya. Ngono wae sakarepmu oleh arep golek jeneng aku pokoke Dahana Dewa kuwi Dahana Sekti. Ya. Kakang Mate, Yayi Prabu piye? Katon negara Dandang Mangure wis tentrem. Mengko yen ana apa-apa ayo padha dirembug bebarengan tak kanthi manjing teleng daton. Ayo Kakang Dahana Sekti tak dherekake Kakang. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra. Ah, merkencang marudaya mak mak pong mak mak pong bu bolong. Kali codhe sapa sing gawe? Menawi iki Kakang Narada kayangan katraking hawa benter. Menika ngemu suraos ing kados pundi? Mongko saking paningalipun ingkang rayipun Jatimurti mboten wonten lemah sangar kayu aeng tuwin mboten wonten wujudipun pandhita tapa Nalindra malik tingal tuwin satria ingkang lereh kasatriyan tumuli amadeg brahmana. Nanging teka hawa benter sumundul wonten ing ngawiyat. Kakang Resi menika saking dayanipun menapa? Ah, kenceng arudaya. Pak pak pong, pak pak pong, buk bolong. Kalija desa sapa sing gawe? Nuwun sewu, Di. Menawi paduka madosi wontenipun lemah sangar kayu waeng ingkang ngakarya gara-gara kayangan menika apan boten menika ingkang dados sababipun. Tuan menawi wonten Nalendra ingkang malih tingal menika ugi boten wonten. Langkung-langkung menawi wonten satra ingkang lereh dhateng kasatriyanipun tumunten madeg pandhita menika ugi boten. Lajeng menapa ing dados sababipun Kakang? Ah. Mboten sami kejawi namung wayah bujeng ngandika. Inggih menika wayahipun Bathara Brahma atmajanipun Arjuna. Ing namipun Wisanggeni samangke damel gara-gara wonten ing Madyapada. Piyambakipun anundhung dhateng dewaning panggodha pangrencana Pandya Bethari Durga. Lan samangke madeg Nalendra wonten ing dandang mangure. Ah, menika tegesipun Wisanggeni menika nerak pacak nerajang perbatang. Piyambakipun malah sampun saged ambedah negari Ngastina, Nggih. Yayi Pramesti Bathara Guru. Ndara dasih pangandikanipun Sang Hyang Pikulun kanika putra. Kedadaing mlethek-mlethek sowan ngersaning Hyang Pikulun Jatimurti nenggih Sang Pandya Bethari Durga karya kacingak sangganing para Jawata wau. Oh, mastuna sidam sekaring bawana langgeng. Permoni Durgana mari gawe apa kita sowan ngabiyantara mangka tanpa tinimbalan. Menawi pasang kalimantabe tinepi ing lodune dumawang tawang towang pukulun. Sowanipun ingkang aprayipun Pandya Bethari Durga ngersa paduka Hyang Adi Pukulun. Estunipun namung badhe nyuwun senjata pitulung dhateng paduka Hyang Pramesti Bathara Guru. Kita nyuwun senjata pitulung wujude apa? Durga inggih wale-wale menapa? Mboten kanthi kanyono-nyono dandang marung mangure nalika semanten kedatengan pun Wisanggeni. Ingkang amota-mota dhateng wayah kula pun duryudana ing pangajap kula menika saged ngemutaken dhateng pun Wisanggeni. Malah saya tumangkar kamurkanipun Wisanggeni ambedah pasetran dandang mangure pukulun. Samangke malah saya kelangkung keliwat kewanenipun Wisanggeni piyambakipun madeg Nalendra wonten ing dandang mangure pukulun. Kula nyuwun senjata pitulung dhateng paduka pukulun. Kakang Rodo leres menapa ing dados dawuh paduka Kakang Resi. Ya, dalah menika kedadipun neketaken Di. Wisanggeni menika lare ndugal kewarisan to dasaripun tansah dipun mong dening Sang Hyang Asih Prana. Mila menawi Wisanggeni menika nggadahi moga kados mekaten menika, hah jagat menika mangke mboten anut dhateng lumereking pesthi lan lumampahing kodrat. Mekaten Kakang Rodo, Durga ulun pribadi ingkang bakal ngilingake kelawan Wisanggeni. Kakang Rodo latihan jampangi lampahipun ingkang rayi saking katebihan. Ha iki monggo kula dherekaken. Monggo pukulun kula dherekaken. Ya, Permoni. Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadana. Krana kula wantun ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu sesembahan kula. Koko Prabu pengayoman kula. Yayi. Sampun dados kewajibanipun ing Raka Indrawati. Sampun malih ing Wancirina nadyan katimbalan ing Wanciratri kula mboten badhe selak. Menapa to sababipun dene paduka Yayi Prabu kepareng amiji sowanipun ingkang Raka ing Dwaraka? Koko Prabu namung badhe nyocokaken dhateng pekabaran ingkang sampun kula tampi ing magepokan lan kadang kula pun Arjuna bilih sakmangke ujaripun para kawula sami raosan ngantos dumugi wonten talinganipun ingkang rayi Ngamarta dinten sakmangke putra paduka inggih menika anak kula Indrapsila genipun Wisanggeni anggege mangsa anggelak wanci badhe nyuwun negari Ngastina. Malah ujaripun para kawula engnipun Wisanggeni Nerak pacak nerajang perbatang badhe anjabel negari Ngastina menika kala wau. Mboten kok badhe pisungsungaken dhateng para Pandhawa. Nanging niatipun Wisanggeni anggenipun kepengin ngraosaken dados nalendra wonten negari Ngastina Koko Prabu, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Dereng ngantos paripun sami Balwacana. Kasareng mlajar-mlajar nenggih Begawan Durna sumawon ana teng Astina Prabu Duryudana karo kaki para Pandhawa. Bapa Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ah, kula tampi ngger, kula tampi. Koko Prabu kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Katampa Yayi Prabu. Bapa Penemban Durna kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Oh, anak Prabu Ndarawati kula tampi. Yayi katuran karaharjan. Koko Prabu Ndarawati wilujeng. Wah, Durna bapakku aku ngaturake bektiku. Werkudara tak tampa. Bapa Penemban kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya, Janaka tak tampa. Wonten menapa Bapa Penemban tumeka sumengko anggen paduka rawuh wonten ing negari Ngamarta? Badhe wonten pangandika menapa kula nedyanampi dhateng pangandika maduka Bapa Penemban Durna. Ah, ngaten nggih, Nger. Mboten kanthi kanyono-nyono bilih samangke ing neraka ing Ngastina menika dipun wirang-wirangaken dhateng putra panjenengan piyambak inggih menika Wisanggeni. Janaka, kula wonten maring adhawuh. Cetha kowe wong tuwa ing ora bisa ngandhani karo anak. Cetha kowe wong tuwa ing ora bisa mulang-muruk karo atmajamu dhewe. Wisanggeni dina samengko dadi kraman ana negara Ngastina. Nganti Ngastina bedah anak Prabu Duryudana kamprat condang kendang keplayu saka negara Ngastina. Klebu aku gak playu saka negara Ngastina. Oh, Janaka piye to, Ngger? Kowe iki iso mamong anakmu apa ora? Pakartene Wisanggeni mengkono mau mirang-mirangke karo wong tuane para Pandhawa. Lah nek nganti iki mau aku negeli karo Wisanggeni, Wisanggeni tak gawe sirna utawa tak gawe cacat. Apa ora jeneng Begawan Durna kuwi dianggep wong tuwa sing ora tresna karo putune? Mong bejo wae aku lho kok eling Purwoduksina, Janaka. Perkara iki tak pasrahke karo kowe mergo kowe sing kudu iso ngandhani karo anakmu, Janaka. Klepan tanpa taliwara. Arjuna nalika semono bareng ngerti yen to Wisanggeni bedah negara. Lah kok dadi malah terus klepat lunga tanpa pamit. Wah, aku kuwatir yen to nganti Wisanggeni kena ngopo-ngopo. Monggo bocah kae. Mbok menawa duwe niat liya. Mung Durna bapakku sing ngandhakake dandang dikandhaki kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tututi Werkudara. Yo. Semar kula. Jawil kali ngabdi tanpa nganggo taliwara. Gragap. Kula terus nututi sampeyan iki ajeng tindak pundi kok sumengko, Ndara? Ndara ajeng tindak pundi kok kesusu? Ndara ajeng teng pundi kok tindake kok bantre ra jamak-jamak? Kakang Semar, kula ora nyono babar pisan yen to Janaka diwirang-wirangke karo anakku dhewe. Sinten? Diwirang-wirangke karo Wisanggeni. Koko Prabu Duryudana rawuh kelawan Bapa Durna ing negara Ngamarta ngandhakake Wisanggeni bedah negara Ngastina. Monggo Bapa Durna paring dawuh. Janaka yen to aku tegel karo Wisanggeni mesti wis tak pateni. Nanging kaya ngapa suraking wong kang ora seneng karo Begawan Durna? Ing atase pendhita mentala karo putune dhewe. Janaka anakmu elekno, aja nganti aku mentolo karo anakmu. Apa kaya ngono kuwi sanggeni ora mirang-mirangke karo wong tuwa Kakang Semar. Sik to. To sik. Mboten kesusu to Den dipenggalih. Nuwun sewu lho Den. Mboten kula menika banding-banding kali putra-putra panjenengan. Pepethinganing putra Madukara menika ming loro. Siji Ndara Abimanyu, loro Ndara Wisanggeni niku pepethinganing putra. Nek liyane niku ming satriya-satriya lumrah ngoten mawon. Iya. Ndara Wisanggeni duwe niat kados mekaten menika mesti dipetung. Karepe apa, sediane pripun niku wis dipetung. Mboten kok grusah-grusu sapenake dhewe. Nek sampeyan mangko ndahar pengendikane Begawan Durna sing janjane mbok menawa ming ngajeng adul-adul karo sampeyan. Sampeyan mentolo karo Ndara Wisanggeni terus Ndara Wisanggeni mang cempalani cilik loro gedene ana apa-apa sapa sing kelangan. Niku anake sapa? Anakku. Lah gene ngatos-atos Den. Kena percaya karo Begawan Durna niku kena, ning ya aja banget-banget. Wong nika niku rombongane Kurawa. Kurawa niku ora seneng karo Pandhawa. Mesti gawe masalah karo Pandhawa niku wis isa-isa wae ya, Gong. Mbah. Gong, hei. Tantil. Aku ora komen pokoke iso iki. Mbok omong apa ta apa pamrayogane piye Ndara Janaka iki diaturi. Rak ngundak kleru aku. Arjuna, Janaka, kosik Yayi. Kok njur klepat. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Tanpa taren karo wong tuwa, ming cukup ndahar apa kandhane pengendikane Begawan Durna kok njur mlayu banter banget. Sirmu piye? Nggih. Estunipun Koko Prabu nyuwun pangapunten. Krana kadereng raos kula, anggenipun gagas dhateng anak kula Wisanggeni anggenipun mulang sarak. Wantun mirang-mirangaken dhateng tiyang sepuh tumuli Wisanggeni badhe kula ajar. Lah rak tenan to. Nek ora tak oyak tumuli kowe ngajar karo adhimu utawa anakmu si Wisanggeni, nek nganti cilik loro gedhene ana apa-apa, sapa sing kelangan? Jenanangan. Tanpa nganggo dipikir. Tantil. Anu ketonton Ndara Werkudara. Untung ming neng cengel. Pet-petan apa? Rak. Aku pet-petan ki nek ditku entek. Oh, pet-petan kok dite entek ora. Alon-alon nganggo petungan. Ayo neng Ngastina. Ning ora usah kesusu to. Ora usah kesusu, mengko ndak kleru dalane malah siadi ingkang tuna. Ngestaken dawuh. Ayo tutke. Anggere wani ngajar Wisanggeni tak banting bosok. Duar. Ayo ndek kakang kaya ngono iki cilaka to. Tresna ning tresnane ya bener. Kaya aku iki jane karo kowe iki mergo nek sayang-sayang banget iki. Ya sak-ora-orane iki kaya aku kaya Ndara Werkudara. Ana gong nembang, tembangmu elek kepruk watu ndasmu. Ora melu gara-gara. Aming nembange kok bonyok ndase. Ambok nang omah. Ya sirku mung kaya Ndara Werkudara. Ora, Werkudara apa? Sapa iki? Mudhar. Mudhar ora kowe krungu. Ngono diembake ora gelem kok nesu-nesu ora. Ayo Janaka, monggo ora kula dherekaken. Yeah. Ing Yana dewa yen nuntuna wong aprang, wong aprang kasangsayan. Om om om. Iki ora pangling kaya Wisanggeni, aja ngawu gawar ngawur. Iki ratu ning dandang mangure Prabu Dahana Sekti. Iki patih Dahana Dewa. Ya sapa iki ana wong kok malak? Lho, malak piye? Tangan kok papat. Ulun Bathara Guru. Kowe aja ngawur patih, iki Bathara Guru. Oh ya wis. Wis kula rembuken aku tak ora ngomong. Kok njur ora omong piye? Wigatine apa Bathara Guru? Aku tekan kene ulun prapta ana ing nekene ming bakal njabel kelawan dandang mangure Dahana Sekti. Ana parang. Nadyan kita nganggo jeneng Dahana Sekti nanging ulun ngerti lamun kita ku sejatine Wisanggeni. Wisanggeni aja kaya bocah cilik. Kayiwangan Kundurna marang Sang Hyang Pikulun Permoni minangka jangkeping jawata panggodha pangrencana. Lamun kita kepengin dadi nalindra, mara kita matur marang panjenengan ulun bakal ulun paringi negara. Yen perlu ulun ingkang nyipta negara kanggo putu ulun Wisanggeni. Nanging aja kaya ngono Wisanggeni, Kundurna kayiwangan dandang mangure supaya dilenggahi dening Pandya Bathari Durga minangka dewaning panggodha pangrencana. Upama aku ora balekke piye? Lho, dasar kita apa? Ora sanggo dasar. Upama aku ora balekke piye? Tegese kita wani karo panjenengan ulun. Yen upama aku wani karo sampeyan piye? Apa kira-kira kita wis jeleh marang gelaring jagat eseming rembulan? Kita wis jeleh nyawang sunaring srengenge. Yen pancen kita wani karo panjenengan ulun aja takon dosa, ulun tibani guntur geni guntur angin kelakon lebur tumpur tanpa dadi urusan. Tobat-tobat mboten pukulun. Wisanggeni menika digdaya kliwat ukur ingkang dipun gentur geni guntur angin mboten tumama. Wisanggeni elok temen. Teka kita ora temama. Ulun paringi guntur geni guntur angin. Ayo kowe arep ngopo Bathara Guru? Yen pancen kita duwe kadigdayan, ayo kembang ora panguwasaning Sang Hyang Jagat Girinata. Aku moh jagongan karo Bathara Guru mula tak balekke nganggo angin Garuda kontal kaprasal. Pukulun Sang Hyang Jagat Girinata, iya Kresna. Dawah saking Dirgantara Kresna malah kepasang yugya katuju ing ngene. Dene kita ana ing ngarep ulun Kresna, ulun tulungana. Menapa Pukulun? Atmaja kita Wisanggeni dina samengko ngejeki dandang mangure. Lho lho lho. Koko Prabu saya mboten kanten-kantenan lemanipun Wisanggeni. Kusik Janaka aja kesusu. Ulun njaluk dandang mangure saka panguwasaning Wisanggeni ora dikeparengake nanging ulun diseblak barat kontal kaprapal kendang kapracondang. Lho. Wisanggeni saged ngawonaken panguwas paduka Pukulun, nyatane kaya mengkono. Kresna ulun nyuwun sabiyantu para Pandhawa supaya ngelingake marang atmaja kita iki, aja nganti nerak marang wewaring dewa, aja nganti nerak marang kodrating jagat Kresna. Oh inggih, ngestaken dawuh Werkudara Janaka. Patih Dana Dewa. Piye? Yai Prabu Dana Sekti. Kowe lah jebul cobane akeh banget ora apa-apa. Ratu Digdaya, Ratu Kendel. Sapa iki tekan kene? Ila dalah jagat Dewa Bathara Arjuna lunten paring adha. Anakmu nganggo mekutha baguse ora jamak. Sing mburi kae kok kayane aku tepung ning kok ditambahi brengos barang. Ngerti ora Werkudara kowe? Lah edan. Cah edan sapa? Wah, diterno keplaki ndase. Wis aku tak rasa dadi patih wae ya Dana. Iku sike to ora usah wedi. Wong arep dikeplaki bapakne kok wedi. Wah, rumangsane dikira aku ora ngerti. Dikira aku ora weruh. Wisanggeni. Lho, kene ora ana wisanggeni wis to. Rasaku ki gunung tanpa guna. Niatmu apa coba aku tak ngerti. Niatmu apa yen manyen kuwi iso ngaturake niate sayekti aku bakal iso nampa apa kang tok tindakake. Sinuwun Ndarawati. Ngerti yo? Yen to sejatine kewajibanku duk nalika aku entuk wahyu gada inten. Sayekti nalika semono aku pinaringan dawuh dening Sang Hyang Pada Wenang. Yen to aku besok ingkang bakal mangrurah Satru Murka ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala. Lah, dina iki sejatine aku pancen duwe niat ngukur kekuatane para baju barat sarta ngukur kekuatane Bathari Durga lan Bathara Kala. Kanthi carana mengkono besok aku iso metung-metung sak mangsa tumapak ing wanci nggonku bakal. Ya kuwi netepi kewajiban nyirnake tetungguling angkara murka. Lah yen ngono aku iso nampa. Wis gage salina. Salina mesake pandya Bathari Durga ing atase kayangane kok dijeki dening Wisanggeni. Lan kabeh wis padha ngerti yen to pancen Wisanggeni iki bocah sing kliwat saka ukuraning bocah lumrah. Pancen kowe dumadi saka wiji sejati ingkang besok bakal mangrurah Satru Murka tetunggulaning angkara ya kuwi Bathari Durga lan Bathara Kala Wisanggeni. Wah, patihe yen ora gelem saling tak dupakane raine. Sopo kowe? Wong gagah kok ngancam Patih Dana Dewa. Wah, mikira Kresna. Mikira wani ro bapak keplaki. Ayo wani dene. Wah, sik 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 wis to. Wis to. Mbok ya salin kowe iki ngopo to? Antasena kowe iki ngopo? Ah salahe omong. Aku niki mung nganggo sandangan wayang wong kok diseneni. Waduh. Ketutupan idep. Idep sik tak nggo iki mrentrel-mrentrel dadi nutupi mripat. Lah, ora tenan to cah edan. Wah, sak penake dhewe. Oh. Gayane dadi patih barang ora. Wis sirke bapakne. Lah iya, lah iya. Oh, titero asap mboto raine. Malah mbumboni bapak ora. Wis kondurna ya wis anggeni. Iya wong ngestokke dawuh. Ora bakal aku suwe-suwe wis iso ngrasake nggone dadi ratu. Lah iya kaya ngono lah. Lah critane asline niku mboten ngenten iki to. Wis tok meneng to Petruk. Meneng. Mboten ngenten iki wonten brahala loro barang. Tanganku kiwa iki kecethit Petruk tak ajar mudhar kowe. Oh nggih pun nggih pun nggih pun. Nggo nyabetke wayang kowe lara kok. Mlakuke brahala-brahala iki tak pedhot tekan semene wae. Oh nggih. Enten sing gawe niku, ya semen. Mas aku ora kondur iki ya ngopo ngono lho. Ngisru-ngisru wong nyambut gawe. Ngono ya wis anggeni. Iya apa? Wis kowe bali ning Drepsila geni. Kur nek bali riko ndak ngurkan masalah. Iya Petruk. Petruk, nun. Dadang mangure diaturke karo Pandya Bathari Durga nggih. Wah, terus. Lah terus sampean ngramuke Kurawa, Kurawa do ora trima niku lho. Ora trima piye? Sinuwun Duryudana nesu digawe wirang karo Ndara Wisanggeni. Bathara Guru mau nendi? Pun bali teng Kahyangan. Wah, wah aku ora weruh. Lah sampean tindak mriku Bathara kula langsung ter ter ter. Mundur teng Kahyangan. Wah, ya ngono Kresna. Iya Werkudara. Oh ya wis. Ya ya penak banget. Disingkat-singkat ae. Wah, Kurawa singkirke Petro nggih. Astina Maha Prabu Duryudana alon ngandika ong ing oh Dara apa wis anggene anakmu Antasena gawe wirange Ratu Ngastina belakno. Wah baliyo. Saya suwe lakuning Kurawa saya akeh sipat barat tiba papane dhewe-dhewe. Paripurna Den. Purnaning gati. Sura Sudira janing Kang Ratso bradha kaping ulah Darmastuti rahayung samya makarya rahayung samya pinanggih. Sedaya pinanggih lancar. Kula sak rombongan ugi pinaringane wilujeng rancak ngantos paripurna. Mugi-mugi ngamengku gati ugi pinaringan kawilujengan katentreman lan gabagas kewarasan ingkang sampun kepareng luar nadaripun netepi kewajibanipun kanthi amanah. Yo Semar. Kados sampun anu Bagong gah arep nyilih ndas to kowe. Arep tak nggo ndodhok ya ora. Pun nggih, Gen. Ah. Purnaning gati wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ndara. Yo Semar.